Heeh. Malah jagongan ora gelem ngewangi. Lah, Iya, maksude. barang-barang ki lho. Duh, ya Allah, Mbak Tunggal iku kena nang anu. Nang aduh. Usah grogi, Mbah. Aduh. Aduh. Iya. Iku nek ane resep bang. Apa? Main apa? Ndake juga sing gede-gede ya. Ya kayak aku ki, guys. Iki. Siapa? Di Indoke. Kripuk lah Allah, sing anu wong akeh iki. Pendarate wugi. Aja, sing gede ae. Sing cilik nek iya. Kayak jujunan sithik lho, Mbah. Ben ayu. Lo kayak jujunan. Lah wis. Kak, 40. Bu 40 piro? Gak iso aja kayak kerupuk. Gak iso. Kerupuke tumpang naik kok. Heeh. Iki kerupuke ditumpangno iki terok kok nggonku deh ngene. Udah ya kok gak sedang. Backlightnya kena iki lho. Cahaya. Iki dalane atom iki yo disi. Ya kuwi. Bios lek ya. Ini ning ngarep ini. Iya, ya nek sing buntu iki. Ndak. Wah. Bawa karet, Nak. Karet. Mbok karate ning ndi jen iki? Lah iya. Kuncinya kok itu yang dilek? Iya. Kudu nglundung ya. Sampai dompetku nanti. Aku udah kuncinya. Udah tuh mana tuh? Iya. Ikut karet. Kenapa? Mono tok. Karte. Anu iki dot iki kan kebang. Iya. Iya, pengen parah. Pengen lah nang kono ki renek. Yanti ki lho pengen paling. Yang duduk ya. Ini kita anggere masak mesti ane Mbak Mis ngono. Aku tapi video-video tok ora ya tak upload iki, Lek. Wegah. Males. Dan ndok iki glundung ae Mbah ya. Glundung ae ndok iki. Terae kok Mbah glundung. Bulun komeng. Lah ya mbok. Tegak tangan malah pakai glundung. Lah ya. Oh ngono. Jadi nak pikir kan. Itu sampai nih. Oke. Oke. Pakai apa? Mbah kok mbak sih. Hijau setengah. Berarti engko iter-iter kerupuk ngono ya. Iter-iter kerupuk. Wis enek pendarate lho. Gak sama nek melok aku. Baru main. Turun ya? Ya nang turu wae. Urung turu lho ya. Iya. Aku yo ora turu. Iki adike yo Iki adike wetengku nganu wae panganan. Ngejak turu san. Ya ini ada satu turu ya. Kayak biasa nih ngelonjor, orang ngelonjor. Nah iya. Ya kenapa? Mbah-mbahan. Kata endek mang Batra mang aku mulai mang Batra jeluk mangan mah. Nang ngarep. Mangan. Doang tak sebagai apa kok. Astagfirullah. Jajane urung sesewunan kuwi Mbak Mis saiki ngari yo. Anak atas mau dapat Enek. anak elek. Yo gak koyo biasan.
Nek setruk Mbah Tro. Ora krungu aku kok. Nek setruk. Wis pira wis suwi ya. Kalau dari aku ki gak tau rene yo. Wis karo ape bodo besar. Nah, alah ape besar, nah besar aku pokoknya sering ngerti nanti iki. Yo. Makanya aku kan orang. Walah, Ape bodo besar. soalnya Jane wis suwi tanda-tandane Lek. Wong-wonge jek dienggo nganu mek kembang telang terus kok. Nah kan bagi Mbah Tro kan isek alhamdulillah saya iso. Tek wis iso. Nggo anu Mbah iki. Iya. Iki nganu badhe, guys. Ora apa ki tahu. Tahu. Wes. Terus Mbah kerupuk. Di kerupuk. Sedeng. Andene rene Mbah tahune kuwi nyengkret. Dah wis, guys. Gaspol dia enggak ngono. Tolong no. Ya. Yo i. Lah ya, ndak ambil iwak. Yo. Baru ki anak ngerti kantor dekat sapa kuwi. Oh, alah. Dok. Kamis. Iwake bilangnya lho wis ngono. Yo mak yo, ki wong aku wis tek-tek iwak kok. Enggak ya. Yes. Amet. Coba. Coba. Sik, Mbah. Tuh, merenak kan? Merenek ya apa, Mbah? Merenak ya merenak. Maksudnya apa merenek ya apa? Ora kakek kuwi, Mbak. Apa? Wis request dhisik. Atas mereka untuk kemampuan mungkin kita oleh Allah bahwa berwarasan akhlak kita ini mungkin kita bisa menggunakan untuk pandangan aku Muhammad Rasulullah SAW asal pertolongan itu pandangan aku karena sehingga kita melakukan ini karena Terane Calvin. Tidak no. Ya, macam rokek. 5 mangkok. Dene bejo. Hal aku kan Nanya mi Pak Esen aku entuk. Padahal sing dungo dhek aku sing entuk ngono lho. Aku manis. Coba kan boleh sapa? Hah? jen kae jen. Kak padha ya. Oh, tak pindah. Wes, beke nganu. Beke apa jenenge? Beke kuwi. Oh, jahe kuwi malah. Emang ngenteni nganu Mbak Ngulon ya? Sayang. Ki sing ngene lek kuwi. Ya. Mangan itu memang anu Kok ngene anu kowe dhewe. Heh? Piye? Kowe dhewe. Oh iya iya. Rampung lho. Lek terone Pak Kuah. Raman diparani. Rai nyalek ya. Terima kasih. Semoga lek gampang muga sehat. Amin. Tung pakir sehat. Amin. Wes amin ya Allah dungane. Ya Lek ayo. Guys.
Assalamualaikum. Mbak Isma. Mbak Isma. Ini omah tapi turu paling. Nyalek. Ya Allah kaget aku. Per. Nyabit, per. Terima gampang ya. Yoi. Nyalek. Terima kasih. Tarane Pak aku nyalek ya. Berkah. Amin. Ya, ya. Nyalek kan kucingnya kayak enak dengaran. Ya Allah Gusti astagfirullahaladzim. La wala astagfirullahaladzim. Mbah. Mbah sik Mbah. Turu ae. Mbah terone Pake. Nggih, Mbah. Nggih. Monggo. Rini. Aja ngono ale. Engko nek berkatku tak uncalno piye? Assalamualaikum. Salam. Kok ayam iki, guys. Siapa yang memasak, Guys? Lek sami ni. Di pasar. Heeh, lek sami ni. Karo iku. Karo Mbak Miss. Nyah, terone Pake. Mbok. Mah aku wis dikei lipah ndek iki. Oh, makasih ya. Wes lek aku pe lanjut. Ya. Wes iki HP nang lho. Gak oleh. Saiki gendran. Ngono. Lho, pede yo. Teko kene ora kok. Kok mesti 100. Lah iya. 100 ah. Ya Allah, Assalamualaikum. Gue ya sergep meneh iki. Ih, cie-cie nih. Ini tak setengah. Ndak terus ngono gak usah nih. Aku pe sibuk iki. Pendek iki. Kurang anu iki. Lah, apa sih? Digobrak-gobrak kok iki pamer iki. Pamer. Digobrak-gobrak kok pamer ya, Mu. Apa sih? Ya Allah nih. Kowe iki diet ini kok kabeh nih. Tapi ketoknya medun tenan ini. Apa? Engko tak terok aku. 4 kilo. Kenancing. Mbek fotomu. Mbek foto kok ketok langsing ya saiki. Padahal kok langge ngombe kopi sediluki. Kak. Pose aku Mangan sego jagung terus ndek kae. Dek mbiyen saiki ra niat. Ra niat. Tak kandani yo. Ini bajunya anak mutin. Ya. Sudah sak menake. Terus Alhamdulillah, mbok gak sanu kok, no. mbake ketok ya anyar iku. Iya, dari mami dia. Nyah. Terane Mbak, terane Mbak. Dari kok ngomong terane Mbak. Iya ya Mu. Amin. Sehat selalu, gampang. Amin. Jajan apa? Lah kok bolong ayo. Iya, anak kok sik yang gede. Kok bolong? Dek bengi kayak duit rezekine. Aku jajan. Iki dikei jajan. Asli emang dibeli rezeki bang ngene. Oh, kanggone nganu. Alvin. Bolong. Tunggu, ora kesadi. Oh. Tak kulen ke. Bolong nih berarti. Ya wis mu aku wis sampe rono aku. Cek enek. Nanti pino tak ngene. Piye? Ini memang mbok diwangi aja. Wah, aku cara dikongkon yo gelem-bu banget. Sing apa? Sendirane Pak Tuket kan dinane. Oh sing sore kae lah wong mulihku ya wis kesore nih muka pasare pencenge jam 1 luwih. Kelemu. Duh, ning ngarep yo entuk iki, Mang. Parokan. Lah iya, ngeri. Duh, mau kan tak kayak kerupuk meramu. Oh wis yo. Lali soalnya. Mbah. Carane Pak Mbah. Baik. Nggih. Amit nggih Mbah No. Mbah Amit. Sate. Nggih, pupuke ketinggalan. Amit nggih, Amit. Monggo. Nggih. Nggone Mbak Dewi, guys aku pengen gone iki kok dilanjut kono ya, guys.